Aku rekoso kowe kuyo iwe suwanci nyaute karo priya bagus sing padha jogine ora nyono lan ora ngecewa yen sliramu rasane wong ora duwe tresnamu abangan srengenge wulan parane ya bengi rembulan jendale esuk tempe sorene ing wayahe esuk jagone rame sarang Monggo Bapak Ibu sekalian ingkang kepengin blonjo nggih. Ingkang kepengin blonjo masakan warga Desa Karangwalu silakan. Ada baju, ada anyaman, ada menu. Monggo binara blonjo. Ada es dawet. Monggo ibu-ibu, kreativitas kita tingkatkan untuk kemakmuran kita semua. Mohon panitia untuk yuk joget di atas yuk. Mas opo kowe lari karo sumpah janjimu piye bakalan jadi urip tekan matiku pancen iku diriku mergo kali asmara tapi karo wong liya yen jadi tresnoku rasa Jadi
Be it